Kowe maju meneh. Aja wedi karo Werkudara karo Janaka. Ana maju meneh mati tenan, Om. Om dengkulmu kuwi sinuwun. Mati tenan. Arika gagah pideksa godhek Wasimbar Jaja. Kula mung ciringan hidak sudukku Pancanaka modar. Kowe tak paring ngambil pusakaku. Napa? Kyai Alugara. Esung jumengklo. Udu alu nggo ngundasmu ki piye? Gong. Iki aku iki deg-degan lho, santai wae. Tenang wae nek nang ngene iki ndak ora fresh pikirane. Mayang pisan dipengpengke, Tru. Iya, iya. Sesuk wis ora ning jaba ha iya. Nang jero bahaya nek dites. Nah wis. Kowe tak paring ngambil Kyai Nenggala. Terus maju. Werkudara Janaka weruh Kyai Nenggala ora mundur. Aja duntak Baladewa. Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna kalangkung. Kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Jare Alugara kok linggis dengkul mlocot. Ha iki sing ana sepete iki bar nggo nyelumbat ya. Menang iki lho, Tru. Nek kena iki aku mati lho. Wis kono gawanen. Wis kono gawanen, nggih. Eling-eling nggawa pusaka iki nyembah ping 3. Oh. Disembah. Le nyekel tangan tengen sik aja tangan kiwa, mergo tangan kiwa iki tangan reget. Ya. Tangan tengen sing endi? Ngawur. Kuwi kiwa. Aku kelinane sing iki. Sing iki nyekel ciduk. Jenes gong ora. Kawyuk-kawyuk ngono. Ngampel. Yo maju. Awas Ranata jawrate manging padha. Werkudara Janaka ngerti yo iki nata mantura Prabu Baladewa. Lali dengkulmu ora. Wis gawa nenggala iki rasane kaya Prabu Baladewa. Ning ora eneng aku, ora apa-apa. Nek eneng aku pirang-pirangke. Nggih. Minggir Tru, malah nyunyuk. Iya, iya. Ya aku wis gawa ngene iki ora pandang bulu kanca apa kanca saudara. Ngalang-alangi nyunyuk pokoke. Wis maju. Ayo. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Menungsa rantangan. Nek wis ngene iki paling ketoke kurang srek iki. Lho, kurang srek piye? Kula tak dandan Baladewa ya. Ora sah. Ora sah. Men ketok wangun. Nggih? Lho, kowe nggo sandangan apa? Kula niku nek nang dinding nggo koper. Kejaba buka sulapan. Lha niku ya nggawa sandangan. Ya coba kaya apa? Nang ampun nesu lho. Ora. Mungkin nek persis nesu. Waduh apure. Bagus aku karo kowe kok persis-persis. Bane nggo nganggo sandangan. Mang delokke. Nek ora nganggo ndak ora wangun. Baladewa Narpati Twinareswara Kresna kalangkung tresnanira. Wah, kowe iku nganggo ember barang kudung yo. Ayo sasae wong. Gleleng kowe. Maju kono. Awo, Sranata Jawrate manging padha kono. Panes maring jajaran setan bangun iblis lan menungsa jajalan. Panjal maning menungsa kepencingan iblis kepencingan menungsa. Werkudara Janaka wani karo pun Krangkang. Pun Kakang, maupun Kakang. Kalau kau tinjau ngangret kena Kyai Alugara orangnya. Ayo, nonton wajah-wajah ni. Ayo. Pambukaning warana tarlen saking liep layaping aluyup. Pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datan kawusa mancing tulungi kedatun Nono gantung kecapan aku semanten pelajaring Kelurahan Petruk Sumawana Kelurahan Bagong tahun negari Sino.
pacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta sumene nek melu nek terus lancang ngono kae aku wegah. Rumangsamu anggepmu apa? Iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ndara Werkudara lho, Gong. Ndara Werkudara iki sadar ora? Aku tok waneni Ndara Werkudara kuwi njero kowe iki embane kaya timun mungsuh duren, kowe timune Ndara Werkudara durene. Kok meso tok waneni? Aku percaya nek kowe iki wong kendele kliwat. Ning nganggo hitungan, nganggo ukuran. Terus maksudmu iki awak dhewe bakal modar. Aku tak takon karo kowe, wong urip iki sing dinteni apa? Hah? Wong urip iki dinteni apa? Dinteni mung antri modar, gedhong ana, kuncen ana, nek pestine mati-mati. Ngono wae bingung. Ning matine awake dhewe saka Ndara Werkudara. Ora apa-apa. Wis ta. Nek pancen kowe wedi ngadepi Ndara Werkudara, kono mulih kono. Cah jirih. Aku sing ngadepi. Kowe arep ngadepi nganggo apa? Lah arep ngadepi nganggo apa? Nganggo uthik. Nganggo uthik dengkulmu kuwi. Aku omong tenanan iki, aku ya omong tenanan. Ha iki lho truk nang kene iki lho. Kowe karo aku iso ora cocok ngene iki. Dikongkon bapak supaya mboyong Ndara Werkudara, bareng Ndara Werkudara nesu, tak waneni kowe wedi. Njok piye lek arek iso mboyong? Iki nek dinggo. Pameng dijreske tok. Lu anggape ndas kuwi pentolan korek ngono piye? Dreske dengkulmu ra. Kae, Ndara Werkudara nek tekan kene, Petruk Bagong wani karo aku tidak modar. Kowe piye gak iki? Ngene wae wis. Iki mbangane kowe karo aku padu. Kowe mulih nek pancen kowe wedi mati, kowe mulya. Werkudara tandangane. Sudet kuku Pancanaka. Weh, aku nggawa dong bundel. Ku ya iso nggo nyudet. Nek ngemunana. Pancen setan lan omongan kowe iki marai mangkel tur ra kena digenahke kowe. Wis ta santai wae. Sapa-sapa sing kira-kira mempanangi dhewe arep mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Kurawa. Ah, nek kowe kecil. Wani karo Kurawa. Lho gaweanmu. Lah kowe, aku sing abot-abot. Engko nek Kurawa maju kowe sing nandangi. Nek Werkudara Ndara Janaka sing maju, kowe ora sah melu-melu. Aku ya ora melu-melu. Setan tenan. Terus piye? Wis arep temandang sapa? Mengko golek tukang. Golek tukang digulmu mlosot ora. Iki aku tenanan. La apa? Ngandel ora. Wah, bleduk mangampak-ampak. Ora pangling kae gong barisan Kurawa. Ah, gaweanmu. Kowe sik maju mesti Kartomarma, Aswatama, Durmagati, Citraksa-Citraksi, Dursasana. Kecil. Petruk nang ndi papan anggere mungsuh Kurawa wis menang. Wis iso dititeni karo wong delok. Bengi iki mesti menang. Oke, tandangane. Ngene sik maju Werkudara, kowe mlayu lapor aku. Ya. Ngono ya. Heeh. Wis aku ngaso sik ya. Ya. Iki lho di 3000. Nggo ngopo? Aku ngelah ya, Tru. Kula es ta. Es ta kulon kuwi. Ngono angkringan kuwi. Heeh. Karo ngetungi. Oh ya. Senengane ora. Hati-hati ya, Tru ya. Nututi lamun katututan
lamun mangsa prawira tiktaya Runanggana magawe gelarira wang-wang ati senggune karo Kartomarma boto karo jagone langsung takoni wae Tru ya bekti kula Rekenopati ya Petra tak tampa rawuh mriki wigatosipun pancen sengaja aku ngetapake para sata Kurawa ki nen bujung kawan lakumu ngoyak kula iya wigatosipun kok ngoyak kula Petra ora sah dadak tak tedeng aling-alingi dina samengko pancen apa kang dadi gegayuwaning Begawan Dewa Buddha ana sambung rapete karo bapakmu lho sambung rapete kali bapak kula Sang Begawan Dewa Buddha dina samengko bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun ngrukunake Pandhawa lan Kurawa mongko syarat sranane iki ora baen-baen dianggep ana wong loro ingkang tansah nglincipi carang papak nglincipi singating Andaka siji Nata Ndarawati loro bapakmu Semar mula dening Sang Begawan Dewa Buddha bapakmu Semar karo Nata Ndarawati bakal disirnakake yen Nata Ndarawati lan Kakang Semar sirna ora Pandhawa lan Kurawa bakal manunggal tetunggalan dadi siji mula sadurunge bapakmu tekaning pati anak-anake dhisik kudu tekaning pati Petruk Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngondarandir piye iki jare jatahku meneng aku rada mangkel ya mangkel masalah mau muni apa mau Bratayuda arep diwurungke syarate Kurawa arep mateni bapak karo mateni Sinuwun Ndarawati weh lah pancen iblis tenan kowe iki gong kuwi patih ora urusan pati yo anak cangkem elek aku tak takon karo kowe ni tak takon wangsulana iya sebabe apa wong arep gawe rukun kok dadak tumbale nyawa aku tak takon terus bapakku salah apa Sinuwun Ndarawati salah apa nek Dewa Buddha niat arep murungke Bratayuda rasa nguthek-uthek karo wong sing tentrem rasa ngogreh-ogreh karo wong sing kepenak uripe Kurawa ya ora pisan ora pindho mesti gawe sulaya mesti gawe cintrakane wong sing uripe tentrem saiki ngene kowe arep mateni Semar pateni ning Semar kuwi duwe anak siji Gareng loro Petruk telu aku arep tok pateni sisan nek kowe iso mateni aku karo Petruk sasat iso njara langit coba wae piye rasa nggo Kartomarma mungsuh Petruk kowe mungsuh aku uyui rangkok nguyui kebelet ya mangkel iki sing marai provokator geger ngendi-endi ya menungso siji iki Truk nek ora diajar ora dikapokke tuman wae Bagong ora ura-urapan suaramu iki paman patih iki patih wong nomor loro neng negara Ngastina wah aku panjat pinang nomor 1 ora tau tak pinange tak panjat kok ngeyel ayo nah dicoba Kartomarma Bagong Petruk mateni kendharap tengane Kartomarma terus siap Truk mundur tandangane ora sampe melu
Bar kuwi tapi malam. Cocok tumbak jebol dadamu waras. Jebol diajamu pal. Ayo kamu. Ora. Hati-hati le gong ora ning nggon ora ning nggon Padang lho, Gong. Tumbake oke banget. Yong. Iya. Wis kena, wis. Wis tak omongi ngayel. Padang iya. Ora. Nganti iso ngeneng aku, bumi langit tanggep. Ana masalah apa ta? Tumbak pirang-pirang kowe iki nek nganti jedul malah kena tumbak ngrekoso. Bajigur. Minggiro. Minggiro ngene iki lho. Nuntutke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok anggrana tumbak ra iso endoe nek cara aku isih. Ujo. Iya, ora. Iya. Waduh. Kedisian lah munggah. Der. Aku nyandang ngene iki nek ora ndek kekuatan, ora ndek aji-aji isin aku, Tru. Wah. Duwe aji-aji to. Wis meh setahun ra tak gunake aji-aji. Wes omong ya. Delan. Bapak lunga tapa biung meteng tuwa tes dadi banyu. Panah. Tumbak aku wong suci. Ora luput ora kleru. Kowe ngenangi aku tumbak ampuh dadi tumbak rongsoan. Dal kilon. Ayo mulai.
Ngono ku rasane. Ngesel-ngeselke awak. Piye mau, Gong? Bapak lunga apa biyo meteng tuwa? Tes-tes dadi banyu. Ya. Tes. Bapak lunga apa? Biyo meteng tuwa? Tes. Tesnya tengah-tengah. Nek urung tes. Oh, bapak lunga apa biyo meteng tuwa tes. Pake se ora digunakake terus. Bapak lunga apa biyo meteng tuwa tes dadi banyu. Gang. Aku wong apik. Ora tau tumindak elek. Ngenangi aku. Dadi tumbak rongsoan. Ayo balik. Wah, golehmu enggak nendi to. Lemu entuk nendi kok gleleng men. Aku nena dosa. Sebabe aku iki bar nyolong ndok asin iki. Iya. Ngaku keneng tumbak we. Balekke terus. Ya minggir kok balekke padake ra iso numbak. Telo Ndara Durmagati jajar kepada Yado. Kowe jajal kowe ajal gede ya, Telo. Kowe ngaku kalah kalau Kulawa kepenak patimu rasa dadak diajal dening Soto Kulawa. Rasaku kian gunung sing tanpa guna. Neng kene kowe apa aku sing menang? Bajigol kowe ora basa aku Bendara. Bendara ya men ora ya men. Ayo kowe aku apa aku sing tekaning pati. Ketibacane Durmagati ora takon tinjo akhirat. Ku ajawa jejak Durmagati. Nyo. Hai! Ujian. Bos! Model tidak ada. Apa kamu? Tidak ada model. Oh! Ayo gowo gaman. Oke. Glaji cengelmu di mana? Hop! Model we. Edan. Cetok. Iya. Sadar jepit ya di mana? Jangan baca campur tenan we. Ulangi laki-laki anak Sembar. Sembar apa anak ya apa kabeh? Ayo, aku isi lagu bareng katasi aku ki pengenan party. Ngati kalah karo kowe nek aku diketahi wong kira.
Temandang yo temandang ning matane dienggo. Mataku kecer. Kecer dengkulmu ora. Lho kok kowe, Truk? Kaya mau Durmagati. Ha iki nang kene iki wong temandang ngawur iki nang ngene. Durmagati menclat ngliwati aku sing kok tendangi aku. Wah, ya maaf. Ora ngerti mempeng banget. Agi antuk-antuk. Agi ngimpi aku. Ngimpi apa? Aku menggodhe semene, Mbak, ngono. Setan ora. Mesut dikandak-kandakke ora. Ayo. Bagong Petro nek wis nesu ene kanan ayo, aja mengi kerubutan legane atiku. Jahuloman. Seprika-sepriki nek kon musuh Panakawan. Bathuke kok tatu. Kenging nenggol. Anu kenging pusaka tumbak. Lho semangat. Piye, Dur? Lemuk. Hah? Lemuk. Remuk ngapa? Cilaka nang. Wis. Apa? Latrok jarike wondo. Nyambut gawe ora apa-apa. Sone disetageni. Lameng paitan lapian. Petro kula ajal gak apa-apa, Man. Nane kula di ajal Petro kali Bagong kula semanggaken. Wis nglekoso, Man. Sapa sing ngurung maju? Swatama Citraksa Citraksi Durgempa sapa sing arep njajal mungsuh Panakawan? Watak-watak. Citraksi. Gaman. Arep mungsuh Petruk. Nenek Sela. Ha iki wis ora ana sing maju iki lagi Sela. Oke. Nek nantang Petruk maju kene ketok awake. Petruk ditantang. Susu. Susu Ramrata Jaya Merata. Pepe Petruk. Ndoro Citraksi. Dasar kepara nyata. Kok kowe aja glelengi iso nganganga. Aja kleru. Iso ngalahke Kakartomarma terus Surtayu terus Durmagati aja gleleng pacakmu gembos utuh. Lah apa? Gem niku lho gedhe sirahe. Gembelo sirahe. Ora kelakon mama malu dudu mama maem dudu. Wah aku ngewangi we malah mumet e, Cit. Mama apa? Ora kelakon mama meninggal mati dening asu aku mama melihat dudu. Mama mengandung dereng. Mama lakon membayar apa? Lali kok, Man. Malah lali dhewe to. Ora sakokean gunem Ndara Citraksi. Mang mriki. Nek ajeng musuh kula mang mriki. Lah Petruk wani tenan nek aku saya mangkel. Lah wong ing atase Panakawan ditantang kok saya wani iki nek aku saya mangkel. PPO. Dudu.
Pepe Petro. Kowe saya ngenge. Ngece. Kodret kowe drat. Derajate wong maceplek wong. Wong edan. Dudu. Wong loro saudon telu siji. Dudu. Telu saurupan. Titi bunyi hujan di atas gentong. Nyanyi ya kleru. Biyen le mulang piye gurune? Kelakon mati tenan kowe. Ayo, Cik. Ayo. Perang kok nggawa perabot rumah tangga. Teteng krombyang ya. Petro. Apa? Kok kowe ra basa karo aku. Sampeyan mrene butuh napa? Nglaju. Uduh. Nglabrak kowe. Nek pancen ajeng nantang kali kula, awi. Rupak wani, jembar wani. Sampeyan iso ngalahke Petruk kantong bolong, bumi langit tangkep. Babo. Anggepmu aku bimbian kalah karo kowe saiki dudurung karuan. Mergo Citraksi mentas meguru anyar. Wela ya. Kok arep nyoba tanganku. Iki wis tak nggo ngantemi wong tangan Kukuruyuk. Kuburan. Tatangan kiwa rumah makan. Ya yo. Ngelih iki berarti. Kadang nata kok anggere krungu rumah makan kok yayo. Mamati dereng aku. Anggawi. Ayo. Rasah nganggo gamelan. Oh nggih. Wiyagane ben leren. Nggih. Aja endo. Gak aku aja endo. Wah kena. Tiba. Yo. Mati kowe. Iya. Abot. Ora usah diangkat. Glinding kowe. Waduh. Syarat kowe. Mati kowe. Waduh. Kapok. Arep ngantem aku malah ngantem boyoke dhewe. Kapok ora kowe gedengklangan. Becik. Asem. Wah. Bobo-boboyok klumat. Piye, Cik? Wong perang niku nek ngangge kacamata riben. Nini niku malah ngrekoso man. Sebabe? Pepe Petro kula cekel sirahe cecek. Cek ngono wae. Cecek. Kuku kula dokke sirahe ajeng kula antem oleh kula mulurke tangan memburi. Kena sirahe Petruk. Mboten. Lah kena. Kena boboyok kula man. Sajake mlete. Apa kuwi? Ora bener niku lho. Mlengse. Lah. Mlengse. Ya ngalah ya. Mumet sirahku ngrasake Kurawa. Dur. Maju ora? Maju nggih genah kalah. Pripun meneh? Kana ora ketang saubengan rong ubengan. Nggih. Oh.
joget kok sikil duncal-uncalke, joget bebas. Wong edan bebas. Wah, cah edan. Petruk nun. Manut tak buntut awak krincung sikilmu. Kowe padhake Petruk ning menungso ndek perasaan. Mang bonto mang krincung sikil kula. Nek Petruk ora iso ngopo-ngopo, nek Petruk iso ngopo-ngopo ngeten iki ampun sembarangan. Aja kok sampean klubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal unjan. Omonganmu sak penake dhewe. Wis iso ngalahke Dursasana. Sasati Sanjara langit. Wah, coba ta iki. Yo, ayo. Opa! Ayo. Banteng nyebarake ora. Tutuk pukul aspal modal. Kok kapake, Gong? Tak sileke pukul besi sing ngempukke aspal lho. Aturna lara banget, Mbok ben nglekan ora. Kaya ngono perang kok ming banteng. Aja tas. Banteng, aja tas. Jiwet kekep. Anda selam Melayu. Motor. Aduh. Canda. Banteng. Jotos. Banteng. Jotos. Ciwet. Banteng. Bengkal. Matane. Lek to, lek dengkulmu mlacat. Arep ditulungi kok malah banting ting. Purwan, monggoan. Musuh Petruk, musuh Bagong malah kewirangan. Rekake pamer kekuatan malah isin lho. Memang so Petruk kok Dursasana kok nganti mundur kene aku isin. Kula kok biasa. Isin tinggal merem ilang. Wis rasa isin-isinan. Gerang anak Mas Werkudara, anak Mas Arjuna kula nyemanggakaken menika kados pundi nggih. Bapakku melayu-melayu Kurawa bubar ora karu-karuan. Ming nyekel Petruk karo Bagong Kurawa ora sembodo. Nggih ngaten menika kawontenanipun para sata Kurawa. Nggedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Nyatanipun namung nyepel Petruk kaliyan Bagong kemawon boten saged
kasembadan mila kula semanggaaken dawuhipun Sang Begawan Dewa Buddha Petruk Bagong dipun perjaya nek Petruk Bagong tekaning pati Semar badhe pepes bayu kang tapis mejahi Semar angel mijet wae ngranti. Wah, Petruk Bagong aja mlayu. Sing dadi masalah kowe sing gawe masalah kowe ora urung kowe ya mlayu ndara werku dara bengok sora Petruk Bagong aja mlayu melumpat banter jam banget kowe karo aku nek ora mlayu wah modar tenan Gong kono jaran maju ngono aku maju sing kiper sapa iki nek dijak omong senengane iso wae mleh-mehmu menggok lho wis piye iki mongko ndara Janaka kae ketoke klemak-klemek kowe karo aku mlayu banter ndara Janaka njupuk jemparing Petruk mlayu sing banter malah saya cetha nggonku bakal nibake jemparing janggamu dadi lesan cul jemparing kowe karo aku mlayu cengele mak zleb cengelmu ya mak zleb ditutut ora mati gletak ning dalan medeni Truk mulane sone iki ora sok sembrono nek karo Ndara ora sok wani saiki kahanane kaya ngene iki nek kowe karo aku ora mlayu wadul karo bapak ora rampung-rampung lakone yo gak wis digelak lakone mlayu yo kaya Pak Ketiwasan Pak Ketiwa Gong wis pamit bojomu lho wis mau ning pamitku ya konjur iki ketoke dhewe ora pulang Truk Ndara Baladewa cilaka iki dene ketemu sing jaga Ngastina Ndana ketemu Ndara Werkudara ki ngumpet Truk ngopo kowe mlayu-mlayu dipun bujung Ndara Werkudara sebabe kula wantun kali Ndara Werkudara kula ken manungsa lantaran Petruk kantong bol nenggolon jas kowe tak kale aku wedi tenan kene iki gembrobos ngarambung ngambung aku ketoke rencana ngono kuwi kok rencana dengkulmu mlocot kok ora ana wong wedi ora dibeda lho tenan ya diwangsuli wae Petruk muni ya mumpung arep mati matamu kira wonten dawuh ngopo mlayu nun ngopo mlayu nek rembugan ki ra nganggo non nek kowe muni non ki Ndara Baladewa saya sero ngopo mlayu non ngopo mlayu langsung krungu wae lah wong ora cethuk kok langsung krungu nek ora krungu kono saya sero Petuk kantong bolong tak takoni kowe wangsulan ngopo mlayu-mlayu nun ngopo mlayu kanjane ora nganggo non aku ki tratapan nyok sing arepnya gau oh payah ora senengane Bagong nggih sing ganti Petruk nggih pun kesel kula cadangan ora sembrono lho Gong ora sembrono iki nek nesu nenggala metu karepe dhewe ngopo mlayu-mlayu anu enten masalah perkara apa anu nomor niku onanu piye kowe iki mau ngelekke onanu saiki anu dhewe heeh angel gak omong nganu napa kula teng negara Ngastina diutus kalih napa sinten niku Raden Gunawan Wibisana
Wastro melu kabeh. Kongkon karo Semar. Kongkon karo Semar. Napa dikongkon karo Semar merga Semar niku kerawuhan sing tunggu pring petung. Ndara Kresna niku ngendika nek Werkudara kare Janaka teng negara Ngastina suwita kalih Begawan sapa Dewa Buddha. Lah kula kalih Petruk dikongkon teng pojok beteng. Ngastina supados kula niku didhawuhi supaya napa niku mboyong Dewi Sri. Ngopo mboyong Dewi Sri ngopo? Tru, aku ki bingung. Mulane nek wong aja sok ngece karo wong, nek bingungi omongane anget to. Heeh. Mboyong kalih sinten niku Werkudara kalih Janaka amarga Bapak Semar niku mboten setuju nek napa niku pelungguh niku didol niku mboten setuju. Angel wadake. Sik, ditata napase. Ayo, nyerot tambegan sing jero. Ditokke liwat cangkem. Nyerot meneh. Nek atine wis tentrem, atine wis anteng lagi omong. Wis anteng. Ampun, wis ge omong. Kowe dikongkon bapakmu ning Kestina kon mboyong Werkudara karo Janaka. Kon nggawa bali neng Atmasuri. Iki ade mati mergo cangkemmu lho kok ngene. Klerak-kleru. Nggawa bali teng ngendi to? Ngamarta. Merga Dewa Buddha niku ajeng murungke festival layang-layang. Merga anu. Napa niku? Merga Dewa Buddha niku ajeng murungke Bratayuda Jayabinangun. Lah kula ora setuju. Bareng kula ora setuju, kula paduane Ndara Werkudara. Terus kula wani kali Ndara Werkudara. Terus kula kali kula gelut rame banget. Rame sidane menang pundi kula ora ngerti merga napa niku. Terus Ndara Werkudara melajar pesen Grab. Napa niku jenenge Ndara Werkudara terus bareng ngonten terus kula medal Jawi ta. Medal Jawi terus mungsuh Kurawa sing perang Petruk kalah Werkudara ngoyak kula kalih Petruk terus kula melayu mriki niki ketemu sampean terus kula omong lek kula omong klerak-kleru ning bareng dicekeli rung kula terus pener kabeh ceritane ngono nggih kowe doyak Werkudara arep dikabake arep kon dadi manten. Truk. Akekmu gedhe. Nyelatak wong. Arep dikabake. Ajeng dipateni. Kula wis matur karo Ndara Werkudara, mboten sah dipateni mengke delok engkas mati wong lengane wis entek. Werkudara kok dadi arep mentolo karo kowe iki? Ketemu pirang perkara? Mboten ngerti, mboten ketemu kok ditung. Lah iya lah kok dadi Werkudara karo Janaka mentolo arep mateni karo kowe. Malah luwe-luwe arep mateni karo Kakang Semar. Yai Kresna kok arep dipateni. Lah kok jebule kewalik nalare si Werkudara karo si Janaka. Wah, dalah yen pancen Werkudara mentolo tenan karo kowe karo Petruk. Aku ora nglilakake. Baladewa ora lila. Baladewa bakal mlabuhi karo kowe. Nan. Keserane. Salone geber. Ndara Baladewa ora setuju nek Ndara Werkudara arep mateni awak dhewe terus awak dhewe arep diwangi. Nggih monggo ning sing enteng-enteng mawon. Kowe arep tak ewangi. Carane kowe maju meneh. Aja wedi karo Werkudara karo Janaka. Ana maju meneh mati tenan, Om. Om dengkulmu kuwi sinuwun. Mati tenan. Anrika gagah pideksa godhek Wasimbar Jaja. Kula mung ciringan hidak sudukku Pancanaka modar. Kowe tak paring ngambil pusakaku. Napa?
Kyai Alugara. Lesung jumengklo. Udu alu nggo ngundasmu ki piye? Gong, Iki aku iki deg-degan lho, santai wae. Tenang wae nek nang ngene iki ndak ora fresh pikirane. Mayang pisan dipengpengke, Tru. iya iya. Sesuk wis ora ning jaba e. Ha iya. Nang jero bahaya e. Nek dites, Nah wis. Kowe tak paring ngambil Kyai Nenggala. terus Maju. Werkudara Janaka weruh Kyai Nenggala ora mundur. Aja dutak Baladewa. Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna kalangkung. Kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. jare Alugara kok linggis. Linggis dengkul mlocot. Ha iki sing ana sepete iki bar nggo nyelumbat ya. Menangi iki lho, Tru. Nek kena iki aku mati lho. Wis kono gawanen. Wis kono gawanen. Nggih. Eling-eling nggawa pusaka iki nyembah ping 3. Oh. Disembah. Le nyekel tangan tengen sik aja tangan kiwa, mergo tangan kiwa iki tangan reget. Ya. Tangan tengen sing endi? Ngawur. Kuwi kiwa. Aku kelinane sing iki. Sing iki nyekel ciduk. Jenes gong ora. Kawyuk-kawyuk ngono. Ngampel. Yo maju. Asrana jawra timbanging padha. Werkudara Janaka ngerti yo iki nata mantura Prabu Baladewa. Lali e. Lali dengkulmu ora. Wis gawa nenggala iki rasane kaya Prabu Baladewa. Ning ora eneng aku, ora apa-apa. Nek eneng aku pirang-pirangke. Nggih. Minggir Tru malak nyunyuk. Iya, iya. Ya aku wis gawa ngene iki ora pandang bulu kanca apa kanca saudara. Ngalang-alangi nyunyuk pokoke. Wis maju. Ayo. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Menungsa rantangan. Nek wis ngene iki paling ketoke kurang srek iki. Lho, kurang srek piye? Kula tak dandan Baladewa ya. Ora sah. Ora sah. Men ketok wangun. Nggih? Lho, kowe nggo sandangan po? Kula niku nek nang dinding nggo koper. Kejaba buka sulapan, kula niku ya nggawa sandangan. Ya coba kaya apa? Nang ampun nesu lho. Ora. Mengko nek persis nesu. Waduh apure. Bagus aku karo kowe kok persis-persis. Bane nggo nganggo sandangan. Mang delokke. Nek ora nganggo ndak ora wangun. Baladewa Narpati Twinareswara Kresna kalangkung tresnanira. Wah, kowe iku nganggo ember barang kukudung ya. Ayo sasae wong. Gleleng kowe. Maju ngono. Awo, Srana Jawra timbanging padha ngono. Panes maring jajaran setan bangun iblis lan menungsa jajaran. Panjal maning menungsa kepencingan iblis, iblis kepencingan menungsa. Werkudara Janaka wani karo pun krangkang. Pun Kakang. Maupun Kakang. Kalangkon tinjo ngalet kena Kyai Alugara ora iki. Ayo, nonton wajah-wajah wajah-wajah. Nonton wajah-wajah ayo. Binatang ditagih kowe iki ora nyaur-nyaur. Menungso lantaran marang jajaranan janjine rong sasi lunas kok nganti tekan sing rong rampung kowe karo piye? Ayo. Lah nomor panukane nang kopong iki nonton mantra Prabu lho, Tio. Nonton mantra Prabu lho, Tio. Werkudara iki. Iya iki. Iki Kyai Alugara. Iki Kyai Alugara. Tamake gunung jurung segara iso asan. Tamake ketel entek segane. Wah piye? Kowe aja ngina. Dapure Bagong. Bagong dengkulmu mlocot. Nata mantra Prabu Baladewa bojone Erawati. Padahal kowe iki kowe.
Wah, iso nggawa Nalugara tenanan. Wela padake pring pethoke saiki pirang-pirang kok. Apa meneh ming Nalugara? Ayo, kelakon mati tenang aku. Tinjongake nyawamu. Ngopo? Anu temancep kejeron. Terus ora iso njabut. Niki lho. Tanggo nusuk Werkudara. Endo majleb. Jero banget. Mulai sesuk meneh ora sesuk aneh-aneh. Kono ganti Bagong kono. Anu karang mingklik-mingklik ndase. Apa mekutane iki mingklik-mingklik. Ora padhake ngono. Edan iki nyangkut watu. Iki pusakaku dingene ora. Ambil. Yo. Kok njuk cremut lenjile. Ala karo kancae dhewe kok. Kaya karo sapa? Ayo, sianakane ora ngetol kaya ayo. Ora panglingi kaya pusaka Alugara kagunganing Koko Prabu. Nggih. Kotok gawa. Wau ketoke keri teng warung. Kene tak jaluk enggak. Kene tak gawane enggak. Nyonya tampanono nya. Wong edan meneh kok dinyunyukke. Weh sing nyunyukke sapa? Ora niku pasrah kok enggak. Lajeng mang beto mangkundurke Prabu Baladewa mangkundurke mboten apa-apa. Enggak, mang tampani, enggak. Nek kena bebayani ora apa-apa. Mboten apa-apa. Yen ngono cetha lamun Koko Prabu Manduraga ngayomi marang kowe. Nek kiraku ngoten wong Bagong ora salah. Yen pancen kowe wani tegelan namake kelawan Bendara Mayutamakna. Sampeyan mentala mateni kula kok kula ora mentala mateni sampeyan iki nggo abrak apa sampeyan? Den. Yo. Ndara Werkudara Ndara Janaka pun melajar. Yo. Sembah nuwun. Yo. Kene balekke. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo, tiba padha-padha. Iki piye iki? Lho, alenggo. Lah yo kene. Ngono nang balekke yo ora sembrono lho, Gong. Kowe edan ya? Iki lho, iso kene tak iki pucuke mandhap rene pucuk. Ayo yo. Kene cetheke dhewe ya wedi. Aku ya ngono kuwi mbuh. Nggih, diwalik. Nah, ngono ora. Iki tak cocok tenan lho. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo. Wah, ini karo Bendara kok le gojek tenanan. Ora apa-apa mempererat antara Kyai Luhur karo rakyat jelata seperti itu. Ah iya. Paham? Wis, malah yen perlu saiki ngene. Gandeng kowe dikongkon karo bapakmu, mbok menawa bapakmu nunggal karep karo aku. Tegesipun, aku pancen uga ora percaya karo Begawan Dewa Budha Petruk. Malah sak temene aku bakal budal marang negara Ndorowati. Nanging jebul sakwise aku nampa aturmu yen ton Yai Prabu Kresna sawetara sowan ana ing Karakadempel. Tak kira lampun Ndorowati uga suwung. Nggih. Lah terus dina samangkayuh sowan ngersaning bapakmu perkara iki tak wadul karo bapakmu supaya bapakmu iso gawe pangreka daya nyingkirke pendhita
ingkang mampun Kresna. Oh nggih, ngestaken monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken. Ayo Bagong karo Petruk bareng karo aku. Monggo Gus kula dherekaken. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngangajaping madu sarining tawang susu angin ngendi nggone oh Raden Janaka piye penemban sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadhawadana nadyan dina kanan kula mboten badhe selak nyatanipun wonten ingkang mbelani dhateng Panakawan Petruk menapa dene Bagong lho sapa sing wani mbelani kanan Petruk lan Bagong ketingalipun Koko Prabu Mandura ingkang kagelan manahipun satemaha bebantu dhateng Petruk kelawan Bagong sabanjure ngliga Kyai Alugara wekasan kula kalian Kakang Mas Jodipati kepelajar oh lah dalah dadak mindho gawe Janaka ya wis yen to pancen kaya mengkono pancen dadi kewajibanku ayo kowe tutwuntak tindak ing Bapa Begawan Dewa Buddha tindak dhateng budi ora usah takon watone kowe manut karo laku jantraku Janaka
praja Semarika den prayitna semuriris semuriris iko balik blegek kekugek sadole to mel sinuwun Mandura rawuh wonten ing Karang Kadempel kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara yo Kakang Semar ndak tumbuh ora liwat tiba padha-padha rawuh sampeyan sareng kalih anak kula Petruk kali Bagong niki enten napa ingkang sekawit sinuwun Ndarawati rawuh teng Karang Kadempel tumunten dawuh kaliyan kula supados mboyong dhateng Ndara Werkudara lan Ndara Janaka ingkang sawetawis nilar kewajibaning kasatriyan lenggah wonten negari Ngastina. Kabar niku pancen kepara nyata napa namung kabar ingkang kandhek wonten ing pekabaran boten kababar dados kasunyatan Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh pancen kepara nyata. Malah aku ingkang mbuktekake dhewe yen to Werkudara lan Arjuna dina samengko suwita marang sawijining pandhita anyar katon kemapan negara Ngastina ing peparab Begawan Dewa Buddha. Mongko barang nalika semono tak nyatakake ana negara Ngastina. Petruk karo Bagong mbok menawa uga wis ngerti. Lan Petruk karo Bagong wis ngerteni apa ta pangajaping Dewa Buddha ing kepengin murungake Bratayuda Jaya binangun. Mongko wurunging Bratayuda mau dadak sarana reruba pepanggil ya kuwi patine pamonging Pandhawa ya kuwi Kakang Semar angka 2 sedaning Yayi Prabu Ndarawati. Mula tumuli aku ninggal praja ing Ngastina ora nyarujuki karan kekarepaning Begawan Dewa Buddha nganti ana ing tengah dalan aku weruh Petruk karo Bagong dioyak-oyak karo Werkudara karo Janaka. Tumuli aku ngrewangi karo Petruk karo Bagong wekasan Arjuna lan Werkudara mundur saka ing pabaratan lan Petruk Bagong ndak kanthi sowan ana ing Karang Kadempel. Saka pangiraku Werkudara lan Janaka dina samengko pancen wis keblinger nalare. Pancen wis digawe lali karo Dewa Buddha. Sabab mentala karo Petruk karo Bagong nganti bakal mateni karo panakawane dhewe. Kaya ngono kuwi apa ora jeneng wong keblinger nalare Kakang Nayantaka. Semarika den prayitna samuri reseka balik Titiani Gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dados napa sing dingendikake sinuwun Kresna pancen kepara nyata. Mula kang saka kuwi aku nyuwun karan Kakang Nayantaka aja kendel wae ning enggal budidaya supaya kabeh bali marang kahanan ingkang saknyatane tegese Pandhawa tetep komplit 5 cacahing negara Ngamarta dene Kurawa tetep ngapan ning negara Ngastina lan kodrating jagat kudu kelakon merga tumrap Baladewa Bratayuda kuwi dudu perang ambyak awur-awur nanging perang kang mawa tatanan. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulihake, sapa sing nalika semana darbe sumpah ing kono bakal luar punagining Kakang Semar. Nggih. Nang kula nyuwun sampeyan ya melu-melu perkara niki. Tegese piye? Kula tak lunga sedhela. Karang Kadempel mang tenggo nggih. Sinuwun. Lho. Malah aku takon tunggu omah ki piye? Niki pancen syarate kudu ngono. Mengke ndak bocah-bocah kula niku pating gedabi ora karo-karuan. Kula titip sedhela mawon, kula tak ngatas kelangsang Mahardi kang rat niki lakone niki enten napa niki? Semarika den prayitna semuriris.
ngomong gawa plinteng lo tak plinteng. Aming mabure kok pamer dadak tak guntak. Kaya gek plas ngono ngapa ta? Ya ciri khas Semar iki nek ngopo-ngopo mesti joget kok. Ambles bumi yo joget, mabur yo joget, ngetokke nek pancen bapak iki duwe keluwihan. Nolo Gareng, dalem. Welinge bapakmu aku kok nunggu karang kadempel. Angge pun ditenggo. Yo, kaya aja lunga, kaya jadadoh lawan aku. Mbok menawa ana tekaning Kurawa lan utusaning Gandha Buddha. Ubayane aja balenjani. Oh nggih, ngestakaken dawuh ditenggo teng mriki mawon ya, Trik ya. Petro aja lunga, mboten. Bagong ya aja lunga. Kula tak teng Indomaret sediran. Arep ngopo kuwi alasane kok kaya ana-ana ae. Tukeran jenggot. Aku iki gumun karo kowe lho, Dong. Wong ket mau ya ora ngrasani arep ngerok jenggot kok tuku kerokan jenggot ki arep ngopo? Mbangane ra omong. Wis ning omah wae. Nggih. Gawe wedang ning. Ah iya. Kersane pripun? Napa teh? Kipa? Kopi. Napa dicampuri susu sithik? Ora, aku kulinane banyu sendang. Waduh, angel golek-golekane, Truk. Guys, kono digoleki banyu sendang. Kono gak golek godhong lumbu kono, golek banyu sendang. Ratu kok ngombe godhong lumbu kan piye? Lah biasane kula sok ngoten. Wis ora sakean gelem nggo ngaso teng. Yo, manut karo bapakmu nunggu karang kadempel Petro. Nggih, monggo kula dherekaken sedulur. Sri Baladewa Narpati tuwin ares.
Miat langening kalangkiwan gelar pandhan moncar dinon lir kekonang surem sorotetan padang Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng ora pangling ingkang suwanana ing kayiwangan ngundarandir bawana iki kaya Kresna Sukma Wicara padha rarja saprapta kita nggir Narayana nggih pukulun tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala sawanipun ingkang wayahipun Kresna kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka pukulun ya Kresna ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu luntu prapo marang jeneng kita kulup Narayana kula pun dinggo jimat paripih dayana ning ngasantosan pukulun darbe wigati ingkang punapi dene jeneng kita suwan mongko tanpa tinimbalan murudyake matur marang panjenenganing ulun Narayana do pukulun semban kula kekilapan menapa paduka ingkang saged ngawuringane dhateng mobah musi ing para titah nanging sabab menapa dene paduka andangu dhateng sawanipun ingkang wayah ing Dwarawati babakan sedyanipun ingkang wayahipun Narayana Kresna nadyan dikaya ngapa ulun nyuwun prisa sarta ulun takon nglawan jeneng kulup Narayana wajibe kita munjuk atur kelawan panjenengan ulun sewu tadah wadana pukulun sawan kula mangsa paduka Hyang Adi pukulun sejatosipun namung badhe nanjihaken dhateng lelampahan ingkang dumados wonten ing jagat ingkang embet kaliyan kawontenanipun kadang kula ing Jodipati miwah ing Madukara angenipun kerem suwita dhateng satunggiling Brahmana anyar katon ngemapan wonten negari Ngastina do pukulun menawi ngantos kateman mekaten lajeng menapa mboten sami kemawon ngliling semi dhateng para Jawata ing sampun ngodrataken inggih menika wujudipun Perang Ageng Bratayuda Jaya Binangun mongko kodrating Jawata menika mboten saged dipun busek malih duwen mboten saged dipun nicali kedah kelampah menawi ngantos kadang kula panengah miwah kadang kula panenggak Werkudara menapa dene Janaka mboten purun kondur wonten ing Madukara menapa dene wonten ing Jodipati ing ateges nilar dhateng kewajibaning kasatriyan ing mekaten sakmangke ateges kadang kula badhe nampi welak ing Jawata krana wantun andombani dhateng tingkah lampahipun satunggiling Brahmana ingkang wantun badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun pukulun Kresna nggih wonten dawuh apa ta sababe dene ati kita darbe rasa kawatir apa ta sababe dene ati kita darbe rasa ora percaya kelawan para Jawata ngerti yo apa ing wis ginaris dening para dewa sayekti bakal kelakon nadyan to akeh ingkang padha kepengin gawe srana nerak kelawan kodrating jagat parandene kabeh mau ora bakal bisa kelakon kaya ingkang dumadya ning negara Ngastina ana saweneng Brahmana ing ngaran Dewa Buddha ing nalika semana wani bakal murungake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun sayekti kabeh ing dumadyaning Praja Ngastina mau mung dadi pacoban tumraping para Pandhawa lan Kurawa pacoban tumraping wayah-wayah ulun kaya ngapa nggone darbe niat nglakoni perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun mula kang sanga kuwi Kresna iki dadi kewajiban kita nggon kita kudu bisa gawe padhang tumraping negara Ngastina lan para Pandhawa kudu jangkep 5 ana ing negara Ngamarta lajeng parang paduka ulun paringi kekuatan ingkang winastan kanugrahan ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman apa to sababe sinebut wahyu katentreman sabab tentrem lan nurane jagat iki gumantung marang jeneng sira ing wis katetepake titising Wisnu Anjali Narayana gonjang ganjing lamit lap-lap katon lir kencang ngrisang mawe gandrung mekaten pukulun ya mangsa baranggon kita gawe srana supaya Werkudara Janaka bali marang kewajibane
bali marang kasatriyane. Kita ulun tundung bali marang Marcapada. Mung kita ingkang kudu bisa gawe padang jagat saisine. Nyuwun pangestu Pukulun, kebat kita tampani wujuding wahyu katentreman Narayana. Kang Samar pamoring sukma sinokmaya. Mareka den prayitna semurire seka balik titiyani kandayani trisanya purnama sasi sinuwun Darawati Kakang Semar nggih lah kok dadi Kakang Nayantaka nusul kelawan aku saya rungsit lan saya rumpil lakoning jagat. Ora sranta manah kula tumuli niat kula ajeng sowan Sang Asih Prana. Lah kok sampean malah enten mriki? Aku wis nembe wae sowan lan Sang Hyang Bathara Wenang Kakang Semar. Entuk dawuh Sang Hyang Asih Prana lamun nata Ndarawati ngempus pinaringan kanugrahan wayu katentreman kudu bisa gawe padang jagat saisine. Utamaning Pandhawa 5 kudu jangkep 5 lan Kurawa kudu mapan negara Ngastina. Jumbuh lawan Kodrating Dewa kudu tetep lumaku Bratayuda aja nganti ana ingkang wani anduwa Kodrating jagat. Kula mathuk, kula cocok. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging ngaris risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik. Wah, bapak kita kira nek lunga jebul metuk Ndara Kresna. Ha iya. Ora metuk nala garing. Lah pripun? Aku karo bapakmu ketemu ning Alamantara. Waduh. Antara kau dan aku kok slatek gundulmu lho. Senengane nek omong kok mesti mergo bapakmu bakal sowan Sang Asih Prana, aku saka sowan Sang Mahardika ngrat. Yai Prabu Kresna entuk apa? Yai Prabu Kresna entuk dawuh Sang Hyang Bathara Wenang bab sing endi lan kepiye kudu katindakake. Koko Prabu rawuh wonten ing mriki mergo aku ora nyarujuki Dewa Budhong bakal murungake Bratayuda. Syarate kudu nyedani Yai Prabu Kresna lan mateni Kakang Semar. Menika kula pikantuk kewajiban. Kewajiban apa? Kedah
damel srana supados Werkudara Janaka wangsul dhateng negari Ngamarta. Kurawa tetep wonten negari Ngastina, Pandhawa tetep wonten negari Ngamarta. Tegesipun Bratayuda boten badhe wonten ingkang ngaru biru Prabu. Lah, cocok aku mathuk aku. Mathuk. Ya kaya ngono kuwi wis tak arepake. Aja nganti kelakon ana wong kang murungake Bratayuda. Merga yen nganti Bratayuda iki mengko wurung tan wurunga, angkara murka bakal ndrebala ning jagat. Angkara murkane Kyai Prabu Duryudana lan Kurawa kuwi ora bakal ilang lamun ora bareng karo ingkang sinandhangan. Tegese angkara murkaning para Kurawa kuwi ora bisa ilang yen to Kurawa isih gumlar ning jagat. Kasinggihan mekaten. Namung kedah ngatos-atos jernyatanipun sakmangke Werkudara lan Arjuna. Sajaipun sampun malih paningalipun awit pangrika dayanipun Dewa Buddha. Wah, Kresna kakangku Semar. Wah. Wah. Piye, Reng? Apa? Ndara Werkudara wis suarane ketok. Wah, Kresna kakangku. Diadepi, diadepi. Diadepi Rasawati. Sapa sing arep ngaru biru uripe bapak? Kowe karo aku wajib blenjani. Ya, Gong, aku tak mlayu wae. Oh, setan. Ayo. Pripun kok mlajar? Upama akal tak adepi akal mesine ora bakal rampung Petro. Nggih. Akal niku diadepi akal. Mesine kudu ngono lha nggih. Terus lek ajeng ngadepi pripun? Werkudara kae aku apal pambegane Arjuna ya semono uga. Merga nggonku srawung karo Werkudara karo Janaka kuwi ora ming sedina rong dina nanging wis puluhan taun. Nggih. Mula watake aku apal. Nggih kula ya apal. Wektu dina iki arep tak golekke wong sing iso nandingi karo Werkudara karo Janaka. Wah. Iki mangke kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Ajeng manggoleke sinten sapa sing kira-kira iso nandingi kridane Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Menenga wae Petruk nggih. Bumi kunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging risang mawe gandrung ampun sembrono lho, Ndara. Ampun sembrono panjenengan niku goleke mungsuh ya sing babak tenan nek panjenengan goleke mungsuh ora babak, wah cilaka kedadiane. Nek ming ora iso nandingi kridane Ndara Werkudara Ndara Janaka niki mangke wah sedheloe mesti kalah terus. Kowe menenga dhisik. Iki aku ngene iki ngopo? Mboten ngerti. Aku topo. Wo. Ati was omong. Topo to? Iya. Topo riku dudu. Topo riku mboten saged empat mata. Tak totok gundulmu ora. Wis menenga wae. Tak goleke jago Petro kowe lungguh mburiku. Nggih. Sinuwun Ndarawati nek matek aji pameling ngeri. Karo kancane aja iki gak terus sisine. Pun nggih diundang. Ben dijukuke dhisik. Ah nggih. Lho, topo kok omong? Lali aku, lali ra. Menenga wae Petruk nggih. Gatotkaca wonten timbalan. Angkawijaya wonten timbalan wo. Dina sameka kok nganti enak-enak. Ora ngerti kahanan negara Ngamarta, luwih-luwih kahanan wong tuamu. Nggih.
wonten menapa? Menapa midhangetna? Wong tuamu Werkudara apa dene wong tuamu Arjuna dina samengko malih tinggal merga diblithuk dening pandita neneka ingkang jeneng Dewa Buddha. Mongko wis bakal tegal kalawan pakmu ing Dwarawati. Wis bakal mentala karo Kakang Semar Badranaya. Pengajaping wong tuamu sakloron kuwi iso mateni Ratu Dwarawati, iso mateni Semar. Tegese dheweke bakal mulya ana negara Ngastina. Kaya ngono kuwi apa dianggep wong tuwa pantes dadi wong tuamu apa ora? Ayeng. Ndara Werkudara musuh Ndara Garukaca, Ndara Janaka musuh Ndara Angkawijaya. Wah, sampean kuwi iso pinter. Kok iso ngerti mungsuhe sapa? Lah ya nek jeneng Ndara Werkudara musuh anake dhewe ya pekewo no. Ndara Janaka musuh Ndara Angkajaya ya pekewo. Ora kepenak ngono lho rasane. Kok ora iso Rasida monggo. Aku wis disyarat nang ngeblek. Lara awakku. Disrok ngono. Ayo gugup kok nganti copot jare aku. Ah iya. Engko nek ngadeg ngati-ati lho, nek ngadeg ngati-ati lho. Dung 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 tang dung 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 tang dung tang dung kowe ngadeg entuk dung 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 pletre ayo. Arep gogo aku. Gogo iki wae ora. Wis anggere ning Bagong karo Petruk wis ngarguyon kowe. Ha piye nek ora entuk guyon Panakawan ya, Go? Mosok Panakawan kon serius engko ya. Ora ning wong seneng. Mulane kowe. Yo, ndelok Ndara Garukaca musuh Ndara Werkudara, Ndara Angkajaya musuh Ndara Janaka. Ya. Kata Dyan Gatotkaca tinon mapakareka suta tekabira Kresna Gatot ing kasinggihan Kanjeng Rama malangkre ning ngarepe wong tuwa ora ngaturake bekti lho nyuwun pamunten nlonjong bata tindakipun Kanjeng Rama badhe pinanggi kaliyan sinten goleki wakmu Ndarawati karo Semar merga dina iki aku duwe pengajap rukun karo Kurawa murungake Bratayuda Jaya Binangun. Sarate aku kudu mentala gawe sirnaning wakmu Ndarawati lan padine Semar. Wah, Gatot, hitungan pikiran. Tinimbangane ngorbanake nyawa pirang-pirang, luwih becik ngorbanake nyawa loro ning bakal nyelametake nyawa pirang-pirang, Gatot. Mundura, kowe minggato, aja melu-melu perkarane bapakmu. Kowe tak dugangi sirahmu suwe-suwe pecah. Kanjengipun, kula pecah mboten menapa-menapa. Nanging pengajaping manah kula saged ngemutaken dhateng tiyang sepuh kula ingkang kula ajeni. Eman sanget Rama Kyai badhe mentala dhateng Kanjeng Rama ing Ndarawati tuwin Kyai Semar Badranaya. Alung Gatotkaca kemawon ingkang dipun perjaya. Wah, aja ngeyel. Kowe aja ngele. Rama Kyai ingkang sampun ngantos gugu karepipun piyambak. Kowe minggato mboten badhe kula kisah. Kowe minggato kula mboten badhe kisah. Ada pesan tilut. Apa Petruk? Sampeyan ampun meneng mawon.
Kang Pandharawati dawuhaning kula Petruk kae Garukaca Kandharana aja kon meneng wae. Aku wedi kuwalat. Weh, mboten nika bapake Pakartine elek kok. Nek bapake Pakartine apik panjenengan wantun niku kuwalat. Ning gandeng lagi Pakartine elek diwaneni anak ngemut karo wong tuwa niku mboten napa-napa. Aku ora bakal mentolo. Gotong mawon go munggah nganti sing ngunen ra beres. Yo. Ojo wakal. Gadot. Gadot. Wah, Jaitan. Gadot. Aku dunke. Aku didunke boten badhe kula handhawaken. Tetep wonten nginggil kemawon. Wah, aku merem. Dhuwur banget. Wah, Gatot sampun kajengipun ngaten kemawon. Abimanyu inggih kula Kanjeng Rama malangkri ning ngarepe wong tuwa dipun utus dening Kanjeng Pandharawati. Kanjeng Rama supados kondur wonten Madukara. Aku ora bakal bali marang Madukara. Papaning Janaka ora ning Madukara ning negara Ngastina. Manunggal karan Parasata Kurawa. Kowe bayi wingi sore rasa melu-melu perkara iki. Kondur menapa mboten? Yen aku ora gelem bali kepiye, kula ingkang rudha paripeksa wani karo wong tuwa ingkang kula ajri menawanipun. Aluwung Abimanyu ora duwe wong tuwa yen to wong tuwa ora isa dielingake, monggo mlaku ing dalan ingkang kleru. Ura-uraban swaramu pecah siramaku mentala karo kowe. Monggo kula ladosi Kanjeng Rama. Migunjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Arjuna Werkudara sing gedhe pangapuramu yen to iki mau kabeh pancen niate kadang Mindharawati yen ora Abimanyu yen ora Gatotkaca tangeh ana ing kengkimbang aran kridane adhiku sakloro. Inggih Koko Prabu monggo kula dherekaken wonten negaring Astina. Pamriye Koko Prabu kedah dados sarana wurunging Bratayuda Jaya binangun. Ora kosik. Aku tak takon karo kowe Janaka. Biyen kowe tau tate rasan-rasan karo pun Kakang. Si Adi kuwi jejering satriya.
Mongko Si Adi ora tau ninggal watak kasatriyaning Arjuna. Si Adi tansah ngajab dumadining Bratayuda, Si Adi tansah kepengin anggelak wanci nggege mangsa dumadining Bratayuda. Nanging sabab apa saiki lah kok dadi ana swijining pandhita? Mongko durung karuan bener lan nyatane pendhita mau tumuli gawe ukara bakal murungake Bratayuda. Lah kok Si Adi jiwaning kasatriyan murca tumuli saiki kaya dene wong wadon pinjungan kaya wedi weruh perang gedhe Bratayuda, mongko kuwi durung kelakon. Tumuli Si Adi banjur kepengin murungake Bratayuda, srana Si Adi malah mentala negakaken pun Kakang. Terus nggonku ketayalan sirah tak nggo sikil-sikil tak nggo sirahing pengajap aku isih tansah caket kan para Pandhawa kuwi. Mbok anggep apa Janaka aku tak takon. Mbok anggep apa? Yang mancen kowe mentala karo Natandrawati, mbok ya wis biyen-biyen kowe ora usah strawong karo aku. Biyen-biyen kowe ngerepa pengen ngepek adikku, luwung adikku tak wenehake si Burisrawa. Lah kok saiki kowe malah kaya mengkono arep mentala karo aku? Mong perkara kowe ngeboti karo pendhita sing durung karuan nyatane. Nek upama kowe kelakon mateni karo aku, kowe mateni Kakang Semar Badranaya, tumuli Bratayuda tetep kelakon. Pendhita mau mung pendhita Ngayawara coba. Apa kowe iso nguripke Natandrawati? Koko Prabu. Sepinten kalepatan kula Diagung pangaksami. Mboten kinten babar pisan. Bilih ngantos mekaten petangan paduka iki lagi wae sithik. Durung kabeh tak kandhakake, upama kabeh tak kandhakake ning tok tinggal mau akeh banget Janaka. Siji, jiwaning kasatriyan, loro kewajibaning kasatriyan, telu kowe miradati kodrating jagat. Mongko wong miradati kodrating jagat mono bakal gedhe dosane. Inggih. Bratayuda kuwi ora perang ngampyak awur-awur nanging kuwi perang mawa tatanan. Perang suci ingkang kudu digelar ning jagat merga jroning Bratayuda kuwi sapa sing nandurala wahyu ning bakal sirna, sapa sing tandurane becik mesti uga bakal ngrembaka. Ing kono bakal katandha, wong utang bakal nyaur, wong nyilih ngulihake, luaring punake pirang-pirang sumpah bakal babar ning jroning Bratayuda Arjuna. Inggih. Werkudara kakangmu Njadipati tau tate ngucap sumpah. Pirang-pirang sumpah diucapake dening Werkudara. Mongko wong sumpah kuwi padha karo utang. Yen sumpahe ora klakon, sumpahe durung iso dileksanani ning jagat, tegese sesuk yen upama tekaning pati isih duwe utang. Wong duwe utang kuwi yen mapan ana ning tepet suci patine ora bakal sampurna merga isih duwe silian nalika urip ning alam padat. Inggih. Inggih Koko Prabu, kula nyuwun pangapunten. Syukur Yayi. Yen to Si Adi wis eling Purwaduksina, pun Kakang melu seneng. Seling sing eling muga tetep eling, sing isih tetep lali lan gedhem-gedhem kepengin dadi srana. Mateni pun Kakang apa dene mateni Kakang Semar ya wis ben. Ora usah mbok gagas. Kowe bali marang Madukara, sing gelem bali ya ben bali, sing ora mulih ya wis. Werkudara, ngopo? Nendi? Mulih. Wah, ndak dilok-lokke. Kakang Semar, Werkudara Janaka wis eling kan kewajiban kasatriyane Dewa Buddha kaya kula sing methuk kaya aneh-aneh temenan.
ngurungke Bratayuda. Jarine kowe areng ngrengkuh Pandhawa manunggal karo Kurawa. Syarate wurung Bratayuda kudu srana patine Semar. Arep mateni Semar kok dadak nyilih tangane ndara-ndaraku Pandhawa. Kowe ra wani mateni aku ya. Kowe ra wani mateni aku. Merga kowe ra weruh saklare. Ayo muni. Ayo saiki sadu arep gageh aku patenono. Kene marganing padugang kowe ra. Wah. Wis tak sawang cahyane wis ketok. Pendhita tuwa kok untune wutuh. Cetha nek kuwi panjalmane Manikmaya. Inggih. Kakang Semar kula sampun tobat. Kula nyuwun pangapunten. Sirmu piye? Niatmu apa? Inggih krana namung nodi dhateng kekuwataning para Pandhawa. Nek ming nodi kekuwatan ora tekan semono nggonmu gawe kanthi sampeka supaya isa dadi srana patiku lan sedane Sinuwun Ndarawati dipun tangisi Pandya Betari Durga kaliyan anak kula pun kala Kakang. Wah, ngapa nangis? Inggih krana dereng saged pados tedha. Monggo tedhanipun tiyang Sukerta. Kula mboten badhe saged damel pejahipun Pandhawa ingkang pranyata menika titah Sukerta menawi Kakang Semar tasih sugeng. Ngono ya kowe, Kowe wis gelem urip nang donya. Dadi wong kere dadi gedibal. Kowe urip nang kayangan kepenak dadi dewa. Kowe karo aku isih mendem rasa sengit. Kowe karo aku isih mendem rasa ora seneng. Nganti pirang-pirang cara tok gunakake kowe ngajab patine Semar. Iki nek perkara iki tak aturke, pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal kananmu piye coba? Aduh. Kakang Semar kula sampun ngantos dipun aturaken dening Kanjeng Rama pukulun kula sampun tobat. Kowe sengit karo Semar ning Semar tresna karo kowe Manikmaya. Nadyan keluputanmu marambah makaping-kaping aku menehi pangapura ndang bali. Mengko nek ujug-ujug pangapuraku ilang aku tegel karo kowe kriwikan dadi grojogan lho. Kakang Durna pripun Pak? Begawan Dewa Buddha ical dipun kedhepaken. Mboten ketingal. Terus niki pripun? Kenceng Bratayuda dinten menika Kakang Penemban. Opo? Ayo nyawijine negara Ngastina. Wah, Kurawa akale licik. Wah! Mati aku. Arsa madangi jagat mungo paneng sak pucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung
Kakangku. Werkudara piye? Aku nyuwun pangapura. Dene aku wis mentala karo kowe. Durung nganti lakon Dimas ing wigati bejo bejaning sing lali si bejo sing eling kelawan Raspada. Ya. Mula Siadi kudu tansah eling lan tansah waspada kalawan glagating swasana. Ya, Kresna Kakangku. Muga-muga katentreman iki bisa ndayanana tentrem selawase wiwit dina iki nganti sak teruse. Kresna Kakangku ya. Gandeng sedaya sampun madhang monggo sami ndedonga sesarengan mugi-mugi benjing-enjing menika plethek surya ngantos sak terusipun sedaya manggya kesainan manggya kesarasan kawijengan lan katentreman boten manggalang setunggal menapa jagat supados padhang trawangan boten peteng kados mekaten malih menika ndara.